Oleh semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Unekke bapakku wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra titus Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton iso jeplak wae. Cecep wong kere gedhi ora mingerke blawah jan lara tenan asli. Kowe kok matengok-tengok nang kene. Iya. Madang. Oleh semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Unekke bapakku wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra titus Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton iso jeplak wae. Cecep wong kere gedhi ora mingerke blawah jan lara tenan asli. Arep wani kok aku ora wani. Iki mesa urung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Jantang kok rumangsaku kok nglembrah sak nggon-nggon. Elok tenan iki, aneh kepiye meneh. Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit lit lit. Kaya ngapa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Dhisik mandeg dhisik ketok sampean ketok sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak ketara sampean nututi kali kula sampean mung ngajeng glembuk karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta, ha ta, ngerti aku. Bagong sing sopan tangane nggawa gendro nggawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Clapang. Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampeyan kok mentala ngunekke kula? Monggo sing sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja njiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dinggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggepe ora ana sing iso menyentuh Nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandhani apa ora? Iki Koko Prabu Ndrawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe nranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Mboknya. Monggo nek arep tok tucuki monggo. Ngono. Arep tok antemi monggo. Mergo aku ora duwe tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8300. Streaming sing padha streaming ki padha presa, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh ning ora gagas Ratu Gustine iki bener apa luput. Ayo ora omong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-unake legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu, yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus nggunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Ah jelas bali. Nek bali bali yo. Nek bali bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Oh, pecah sirahmu. Setyaki, Setyaki. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Lah kok aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta kerawuhan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Sik Petruk sowan? Iya. Wigatine Semar arep bangun kayangan. Njilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus klima sada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar? Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Ndasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung, gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Kang layon. Denya ilang memanisnya, manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, alah, alah Lakon apa iki, Pak? Tangi. Heh? Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndak ming tok bathi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna iki sapa? Bibi Wara Sembadra. Wuh. Udu. Udu anak doyak kuwi aku cetha gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki adi ngene lho, adi pepekan ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu simak. Mak Cilik Setyaki. Ora nganggo mak. Paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus? Lho, sing terus ki aku terus piye? Wah, iya, Dik. Aku doyak. Heeh. Arep diajar karo Mak Cilik Setyaki. Kowe rasah Mak Cilik. Kowe Ndara. Heeh, Ndara Setyaki. Ah sebabe, wah aku ngewangi bapake. Ora kok sikit kok ora basa karo aku to. Wah, iya lali e. Sampeyan niku bendara kula e. Lah iya, ya nyawang arep aku kaya ngene ning aku bendaramu. Heeh, nggih, heeh. Oh, nggih. Nggih, heeh. Kula terus melayu. Rasa semenang tak ewangi. Guyon. Ora. Delok mripate. Lho. Wong goroh iki ketok. Wah, apa wong goroh iki ketok? Ketok. Wong goroh iki ketoke piye? Wong goroh iki ketoke nek omong goroh iki mripate ora tajem. Nek nek jujur mripate tajem. Coba sawangan mripatku. Tajem kok. Berarti aku jujur. Sampeyan ngewangi aku tenan. Ngewangi aku tenan. Lungguh kene ku nek Mak Cilik tekan ini tak takonane. Nek kira-kira arep ngajar kowe, tak adepane. Sisan gawe aku tak nyoba kekuatane Mak Cilik Setyaki. Wah, rame iki. Durung karuan. Yo nek dadi perang, nek Mak Cilik wedi karo aku, ayo ora usah dadi perang. Dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis, ya wis, ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diyek ngono, kudu dadi ngono engko ora gelut. Moh aku ora wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gek lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, Bro. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandhanane, nek tak rembuke apik-apik, engko nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Lah sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndara Werkudara mbelani kula. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndara Werkudara napa niku rewangi kalih kula amarga nek mboten ngonten niku janjane gamelane wis muni. Oh iya. Mak Cilik inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai, nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satriya, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Gong? Wani tak kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengen nek karangan. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir, aku ngewangi Bagong. Lah ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan, Siwa Ndarawati kan nadyan titising dewa. Ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ena lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piyayi digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang, mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Wah, cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan, kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewek. Bagong dalem baliyo ning Karang Kadempel. Mbarep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka telu. Estu napa? Iya. Wah, matur sembah nuwun, Ndara. Kes napa pikajianipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, isih dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang bali yo. Yo gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gule, tongseng. Ora, wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Sak engko ngger iringan tak ngek-ngek-ngek ngono segone ngiwa kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng. Jus jus jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Ih. Wah mbok aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo gong yo. Yo nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing ati-ati aku nututi. Nggih.